Yo bola. Nah, iki apa pirang kilo mumbul lagi? 50 kilo. Ora wani bola, nak tiba tombok. Semua kilo jari ini bola. Tanpa biji bola. Betul. Tanpa biji Bang ini, Bang. Woi, Mewah. Merah biji ya. Kuwi tumo kok ketombe iki bola. Dodolane kudu nek Superindo, nek ya to. Betul. Gitu ya. Kudu nek Superindo dodolane. Istimewa itu. Nah, banyak bola. Ah, ning gone desa kudune ora cocok. Ini tamu agung, Bos. Kita kok di taman dadah gitu. Aduh dhewe aku pati ya. Ya tanggane iki cedhak lah. Jadah bakule. Loro ra itu. Awas Loro sama tangannya kita ya. ra dedet. Tangannya gitu. Oh, Lho, 1500 sak menit gedene bola. Nah. 1500 iki gede bola, ora cilik. Irisane malah gede. Mantap aman ngene. Apa noto iki? Kalau iki ya. Tiga. Papat. Bisa tambahane 5. 5. No, Bos. No. Ora. Ya bola iki request njuk kates iki kosong wisan disithik. Wah ya. TB. TB. Makanan beruang ini ya. Oh iya beruang. Lah liyane beruang apa ora untuk Ora mangan? itu gajah ora itu. Kayaknya ngono to. Manis ini serius. Ya, Bang. Mantap bola. Kates, golekin kates bola. Oke. Oke, jumbo iki. Siap, ya. Iki lho jumbo. Jumbo, Bos, jumbo. Wah, Jumbo. 10 kilo kuwi. Ah, ini sekitar 15 kilo. Walah, 15 kilo bayangin bola. Iki sak lengene 15 kilo. Ini sempok ke atas. Udah bisa bola. Boleh rampok ratos. Gajo. Istimewa ya. Wah, manis sewe orang iki. Oke. Seger tenang, cerdas. Juli bola. Awas, tangannya. Nah. Iya, Pak. Oke.